Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Iki Karisma persiapan Battleson Gadungan Puncu Pet Brewo karo Makassari. Iki mbok midele. Iki kru-krune lho. Oh iya Mas, midele sampean nggo piro, Mas? 8 sabopere. Rolas ya, jauh rolas. Iya lor, masih sinan. Midele gak mau, bolu. Sabre rolas lor. Nah, ini jenisnya lor. Kopi lor, sangkutan. Kurang apa ya? Davidson. Bu, pirang VA gak ada, gak ketok lur. Jam sete iso digawe sesuk lur. Sing gunane. Iki powere lur. RDW ND15 Pro ini gawe bakal battle karo Bewok karo Makassari lho. Sun Queen gawe SPL audio SP8004 power lur. Saya Karisma lho. Saya joki anake. Sarit. Persiapane BJ pripun, Pak? Persiapane sampun siap, Mas. Siap nggih. Ya nunggu mainnya. Oh nggih. Siap 86 nggih. Siap. Lelor, Bos Karisma. Pak Supriyadi, iki yogane. Wis siap jam berapa, Lur? Karisma wis siap di lokasi. Oh,
Jati Lur, Solawatan. Ta Solawatan. Ayo, nang berapa wis stelne Solawatan iki?